Wong Sima ya. Apa Sima gue? Ngerti orang menikah. Sima itu apa? Sima itu apa? Mas. Mas Kasim, Sima itu apa, Mas? Ya Allah mau Jawa, orang lebih Jawa. Jelah ini lho, biya ini. Bura lho ya. Sima itu wis nikah, wis kawinan. Mantap, mantap. Ya golek ta. Ya tak golek ta. Ya wis golek. Ya mantap. Apa nih? Ya, tapi Yuka Tiko. Nah, saat ini Pak Wi setelah jenengan terkenal, namanya pun terkenal ini Pak Wi 18.000. Buatan kecil nih Bu. Biji buatan sakit nih Tunggu. Nah, nah saat ini jenengan pun terkenal Pak Wi. Yuk nopo Pak Wi. Tanggapan putra putra nih jenengan. Nah, ini tanggapan putra ini. Ya, alhamdulillah Mas. Dukung sedoyo. Dukung sedoyo. Nah, cara lari nak saat ini. Yuka di support. Waduh, wow, nah, ya, support, ya, support. Support ya. Ya, tapi Pak Wi, yubannya lah langsung sekolah, kan? Orang buka lawang. Assalamualaikum, Pak. Waalaikumsalam. Aman, Pak. Iya, iya, Pak. Aman, ya, aman. Jadi melu aman-aman dulu. Iya, melu aman. Jangan ujungannya jangan ke sekolah tak lama aduh ale kancane gurune lalap yo yo ramah sama dia oh, iya yo ramah masih di lalap yo kaya jajan oh nggih jajan tapi Pak Wi jenengan ten mriki wonten sing jenenge dilalap napa mboten Pak Wi pun mantun kula lalap oh pun mantun nggih alhamdulillah sing kula usuk kula lalap sedoyo sampun los ta oh los ta nah nggih Pak Wi terus kemudian saat niki Pak Wi selain jenengan double video kan pun terkenal Pak Wi ya biasanya tiang gue udah terkenal Pak Wi lali karo biaya ini biasanya lo Pak Wi biasanya saat niki lek jenengan Pak Wi pun terkenal saat ini pun dipanggil dan bundi ngevlog ngopo ngevlog mana ngevlog apa ngevlog nah, saat niki Pak Wi jenengan apa masih tetap sama Pak Wi lo tetap sama Mas pekerjaannya hari-hari jangan ditinggalkan. Oke. Okay. Hari kita cintai produk dalam kelas. Terima kasih pertanyaan-pertanyaan. Lo tetap Mas, lo tinggalkan minggu lalu pertanyaan deh. Cara jawa itu ingon-ingon, rumah-rumah. Ngopeni pertanyaan. Ngopeni pertanyaan. Tetap Pak Wi. Ya, lek sak niki Pak Wi. Lahane jenengan lek angka ngerti lho Pak Wi. Pun pirang hektar Pak. Wah. Wah, benar Mas. Wah, lho. Soale Tegalan tok pun kok. Oke, Tegal tok nggih. Kan ora. Tegal Weru. Oh, tentu gitu. Nggih, satu kene. Ya berarti ini nama ya Tegal Weru ya. Ya Tegalan tok. Iya, iya kan. Oke, Pak Wi, berarti bertani tetap nggih, pertanian tetap nggih. Nah, terus ngono sapi-sapi ngoten nggih, tetap nggih rumatan nggih. Jadi sedoyo kesibukan ngarit, macun. Nah, tetap nggih, tetap. Banyoni jero. Iya, iya ta lho. Ale wayahe Banyoni yo Banyoni ta, Pak. Banyoni ta. Nah, Pak Wi, saiki wis ketiga, Pak Wi. Mosok cek tetap Banyoni, Pak Wi. Kudune Banyoni lek ketiga, Mas. Oh, rendek yo wis ana Banyoni ta dhuwur, Mas. Lah iki lho. Sampeyan wong lek arek nom iki malah ora ono apa-apa ae karo Banyoni iki ngene ta. Kak, gak ngerti produk dalam negeri lah. Iki lho. Sirup iki impor. Anjir, arek nom saiki ngono Pak Wi. Senengane impor. Sampai senenge Banyoni ora tau kabar ae. Terus rek. Bukan ro Pak Wi. Lep awakmu. Lepuk banyak nih tanduran. Ya subur. Ya subur. Ya rusut apa? Nah, mari ki wis ora wayahe Banyoni. Lek mari ki wis rendeng wayahe apa Pak Wi? Wayahe banjir, Mas. Wayahe banjir. Lah iki ngono Pak Wi. Banyone kok ndurake lah banjir. Wadah, lho tak galeru iki banjir, Pak. Ya iso lah, Mas. Mae kanggo dulur-dulur. Yo ayo. Antisipasi lek buang sampah aja sembarangan. Nah. Aja nang kali. Aja. Iku sing gak terjadi banjir.
saya kegiatan kampung di Selo ini tetap wayahe kula iki nyopo sapa sing apa pancet mboten ngilangi sadarane biasa kula biasa biasa mawon nggih biasa ambek tak untung ya tetep sapa-sapaan Pak ya tetep ta Mas nawak ta iya nggih. Nah, terus mantun-mantun Pak Wi, nopo tanggoe ndonan mboten niku sing pengin melok-melok ora Pak Wi? Elok-elok sampean ngono Pak Wi. Ya karep e, Mas. Nggih. Nek padha sibuk dhewe-dhewe. Padha sibuk dhewe-dhewe. Soale di kono iku daerah pertanian. Daerah pertanian nggih. Daerah pertanian nggih. Dadi kabeh wis padha nang Tegal dhewe ya. Rumatan dhewe-dhewe. Ya, rumah jati, rumah tandurane. Oke. Terus Pak Wi, saat ini jenengan kan nopo sampun enten pesan harapan ini jenengan tengah sini kok nopo sih Pak Wi jenengan nopo aku nih jenengan Pak Wi official nih ke depan rencana nih jenengan kalian itu ya nopo rencana nih ke depan ini ya mungkin ini terus upami tanduran terus dulur ya kersane damel nyukupi keluarga, nyukupi kebutuhan keluarga, anak bojo. Lah, enten ambil malah itu tambah separuh sing pembuka teman-teman. Oh, gitu. Jadi memang betul-betul gitu. Kanggo tiang kacah ya. Sing pertama wau cak wong-wong iso guyu. Lah, iki bang sengmu ya, Pak. Bang sengmu tak guyu ta, Mas. Lah, iya. Saiki dikai duit petang miliar tapi gak iso guyu apa, Pak? Iya, susah ta, Mas. Susah ta ya. Tapi lek nang nggih Tegalan iso mangan jeruk langsung. Lek iso guyu. Ya meringis ta. Ya meringis ta. Wis male akeh iki rek oleh dino iki. Tambah akeh, Pak, ya. Alhamdulillah. Istilahnya tambah akeh. Mari ini videonya kita tambahkan. Amin. Oke, semoga Pak Wi ke depan bisa lebih banyak lagi videonya. Amin. Subscribernya bisa lebih banyak lagi. Amin. Dan bisa menebar tawa lebih banyak lagi. Amin. Tepuk tangan untuk Pak Wi.